Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu antil kumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Shadaqallahul 'adzim. Katentreman karahayun tuwin karharjan mugi tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para sesepuh saha para binisepuh ingkang kula peteni, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah saged njumbuhaken budi latilan pakarti ingkang sinudarsana. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing suka basuka. Kapurwakan kandhing luhuraken asma Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Hingga wit sedaya kanugrahan kanikmatan ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah wonten dalu menika panjenengan sedaya lan kula saged pinanggih wonten sasana punika kanthi manggih rahayu wilujeng tan manggih rupita. Mila pantes lamunta kawijil kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah hamba nyumili dumateng jalma suci kekasihing Gusti ingkang sampun kuwawa nampi pustaka suci minangka panutan saha tuntunan kawula ingkang kedah dipun dhereki sedaya umat sakuruping langit saklumahing bumi. Nenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing suka basuki. Kanthi linambaran saha pepayung budi rahayu saha nyuwun agenging pangsami mugi keparengna kula sumelatur sawetawis hingga hawit kula mundi dawuh bapa titik-titik sekalian minangka talanging basa kinen hangaturaken menggah wigato sing pepanggihan wonten ing dalu menika. Para tamu satarung ingkang sepisan bapa titik-titik sekalian ngaturaken wilujeng awit kepareng rawuh panjenengan sedaya saha ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih awit sinaosa ing kawontenan punapa kemawon panjenengan sedaya taksih kersa nglonggaraken wekdal nyisihaken wanci rawuh wonten ing papan menika. Ingkang salajengipun wilujeng lelenggahan kanthi sekeca wilujeng pepanggihan sinambi wawan pangandikan kangge ngraketaken anggenipun sami pasedherekan. Datan kantun monggo sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadyo sak kepangarengipun tinebihna saking raosangga runggi saha ewuh pekewuh. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing karahayun bilih wonten ing taun punika taun 2000 selangkung bapa titik-titik sekalian sampun pikantuk kanugrahan ingkang ageng saking Allah
Subhanahu wa taala nun injih saged katimbalan dening Allah Subhanahu wa taala minangka tamu agungipun saged nindakaken ibadah haji wonten Madinatul Munawwarah saha Makkah Al Mukarramah minangka tandha yekti sampurnanipun nggenya ngrukepi agami Islam. Dene Bapak titik-titik sekalian kalebet wonten ing kloter 3 dosa badhe bidal saking Indonesia tumuju tanah suci Mekah miyos Bandara Adi Suparmo Surakarta Hadiningrat benjing ing dinten Senin Kliwon Surya kaping donga Bapak Ibu saha sedherek sedaya ingkang dipun suwun mugi tindakipun Bapak titik-titik sekalian wiwit saking dalem ngantos dumugi Makkah Madinah ngantos kondur malih wonten ing Indonesia dumugi dalem mriki malih tansah pinayungan rahmatipun Allah boten wonten alangan setunggal punapa tansah dipun ganjar kawilujengan saha kesehatan lahir batin. Ugi nyuwun panjurung donganipun mugi-mugi Bapak titik-titik sekalian saged nindakaken ibadah wiwit rukun wajib saha sunah-sunah haji kanthi gangsar gampil satemah kondur saking tanah suci dados haji hajjah ingkang mabrur. Amin. Ingkang salajengipun Bapak titik-titik sekalian ugi nderek ndedonga mugi panjenengan sedaya ingkang dereng saged nindakaken haji utawi umroh mugi-mugi kanthi ridho saha rahmatipun Allah panjenengan saged enggal nindakaken haji utawi umroh. Wondene ingkang sampun nate nindakaken haji utawi umroh mugi-mugi Allah paring saged nindakaken haji utawi umroh malih lan dados haji ingkang mabrur. Boten ketarumpen Bapak titik-titik sekalian nglenggono bilih nate kathah khilaf saha dosa dumateng panjenengan sedaya. Pramila nyuwun agenging pangapunten mugi kanthi paring pangapunten panjenengan tindakipun Bapak titik-titik sekalian wonten ing tanah suci lumampah kanthi gangsar gampil tan manggih rubeda. Ugi Bapak titik-titik sekalian nderek kintun dumateng para sederek sanak kadang tangga tepalih sadangunipun tindak haji nyuwun tulung saged dipun awat-awati griya putra lan samukawisipun murih tansah aman ayem tentrem tebih saking panggoda wujud punapa kemawon. Bapak titik-titik sekalian ugi ngaturaken agenging panuwun bilih tata cara walimatus safar ing dalu menika saged lumampah kanthi sae inggih awit panyang kuyung saking sedaya warga titik-titik sae anem punapa dene sepuh sanak kadang mitra ruang wiwit saking wekdal bau suku eguh partikel lan sanes-sanesipun pramila Bapak titik-titik sekalian ngaturaken agenging panuwun mugi sih kadarman panjenengan dipun paringi leliru ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Agung. Panjenengan sedaya tansah pinaringan kebagas warasan, kebarokahan rezeki ingkang sempulur. Amin. Para tamu kakung putri ingkang winantuk ing pakurmatan, walimatus safar ing dalu menika sampun dipun rancang kanthi gamblang. Dipun racik kanthi tarik-tarik ananging dumugi ndatanipun tasih kathah kirangipun. Pramila Bapak titik-titik sekalian nyuwun agenging pangapunten. Salajengipun panjenengan kasuwun lelenggahan ngantos purna
sinambing rahapi pasugatan ingkang sampun sumadyo ngiras pantes ing mangke mirengaken wedharipun tausiah agami ingkang badhe kababar kawedhar dening Al Ustad Haji titik-titik. Pertamu hambuk bilih tata cara walimatu safar ing dalu menika sampun purna. Panjenengan sedaya tasih kersa lelenggahan kasumanggaaken kanthi renaning penggalih. Ananging hambuk bilih badhe kundur kula namung ndherekaken wilujeng tindak mugi tansah pinayungan rahmatipun Gusti ingkang Maha Agung boten wonten alangan setunggal punapa ngantos dumugi dalem suwang-suwang pinanggih keluarga kanthi bagya mulya. Mekaten saha semanten ingkang saged kula aturaken minangka sulih basa saking bapa titik-titik sekalian. Nglenggono kathah kirangipun anggen kula matur, kula nyuwun agenging samudra pangaksami. Puput pepuntuning atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.